Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah la nabiyya ba'dah amma ba'du. Janabatul Kurama wal Aiza, parsanipun para alim, para ulama, para kiai, sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, dalah kasepuhan dinanggung panjenenganipun Bapak Haji Wakiman SPD, panjenenganipun Bapak Haji Piun dalah para haji lintunipun ingkang sedaya kawula mulyakaken sesepuh bini sepuh aji sepuh dalah kasepuhan kakung Sumawana putri ingkang dugi nabekten Bapak Kepala Desa Mbok Bilih rawuh dalah sedaya perangkat desa ingkang rawuh wonten ing punika majelis ingkang dugi nurmatan Saibul Bait, Saibul Hajah panjenenganipun Bapak Suyati ugi Ibu Sriati dalah keluarga ageng kang kita hormati. Bapak Ibu pisan nggih Bapak Muhammad Arifin kalian Ibu Siti Mutiah dalah tamu pangombyong putra temanten kakung saking Wonosobo ingkang kita hormati. Khususon dateng temanten Sarimbit panjenenganipun Mas Arfan Akif Firdaus kalian Mbak Aluk Luul Khairul Umam leres nggih meh kliru kula niki ngoten iki. Ingkang kalih-kalihipun kita dongaaken hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Puji syukur sesarengan monggo kita aturaken wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Keranten rahmat taufikipun Allah Subhanahu wa taala kula lan panjenengan sedaya siang sonten punika waket makempal sesarengan ijabatut dakwah pawiwahan walimatul urus dedaupanipun Mas Arfan Akif Firdaus kalian Mbak Aluk Luul Khairul Umam. Kanthi boten wonten aral alangan setunggal punapa mugi-mugi pepanggihan makempal kula lan panjenengan sedaya estu-estu dados wasilah doa mugi-mugi temanten Sarimpit anggenipun bangun bali wisma bali griya kaparingan pangkat sakinah mawaddah warahmah pun berkahi sedayanipun kalian Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Sholawat salam tansah kita aturaken wonten ngarsanipun junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi ingkang kita dereki teku laku dalah uswatun hasanahipun. Mugi-mugi kita sedaya kagolong umatipun ingkang waket derek sunnah-sunnahipun ingkang benjang pikantuk syafaatipun amin ya rabbal alamin. Nyebar godhong koro sabar sakwetara ikan sepat ikan gabus lebih cepat lebih bagus. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kenging napa kawula matur mawi pantun menika. Sinasa mboten wonten ingkang mungel cakep ngoten mboten wonten mboten napa-napa. Nedahaken bilih kita sedaya sama napa malih mantenipun. Wis kepingin lan wis selak-selak. Saking ketinggring Mas Arfan Akif Firdaus basa selak-selak ngoten iki prisa nggih ngoten iki. Maknanipun dos pundi? Fa insyaallah anggen kawula matur mboten badhe panjang lebar. Sebab nek kepanjangan melas nganteni wedok, nek kelebaran melas nganteni lanang. Sebab Mas Arfan Akif Firdaus selak kepingin, nah selak melih, selak kepingin numpak kijang panter. Kijang panter niku nek cara kepil kakinya panjang, pantatnya bikin gemeter.
Sami ugi Mbak Aluk-ul Khairul Umam selak kepengin ngerokok minak jinggo. Minak jinggo nek cara ketinggring mriku nika miring kepenak jengking monggo ngoten niku. Kanthi punika cekak aos kemawon sinoso sekedhik mugi-mugi dadosaken manfaat khususon dateng temanten Saribit umumipun dateng kula lan panjenengan sedaya amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Derek dalipun Allah Subhanahu wa taala. Khususon dawuh menika kangge temanten Saribit umumipun dateng kula lan panjenengan sedaya. Allah dawuh wonten Al-Qur'an surat Ar-Rum ayat 21. Anggenipun Allah ngendika wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kata-kataipun anggenipun ngungelaken Allah kok ketinggal kados tiyang ingkang badhe nilar donya. Allah anggenipun dawuh ngoten Mas. Nganten juga manusia. Mboten ngunjuk nggih ngelak ngan ngoten niku ngoten. Ora udut ya salit mulakno karo vaporan mboten napa-napa Mas ngoten-ngoten. Santai mawon kalih kula ngoten niku. Allah anggenipun dawuh Mas temanten berdua pun milai mawi tembung wa min ayatihi cara jawinipun iku setengah saking pira-pira tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah. Dan sebagian daripada tanda-tanda kekuasaan Allah an khalaqalakum min anfusikum. Ing yen to ndadekake sapa Allah kum ing sira kabeh kula panjenengan sedaya jalma menungso min anfusikum saking golongane ira kabeh sami-sami denten menungso dadosaken azwajan jodoh. Ada dua kalimat Mas Arfan Aki Firdaus dan Mbak Aluk-ul Khairul Umam yaitu wa min ayati dan azwajan. Allah anggenipun ngendika wa min ayati nedahaken bilih pertemuanipun panjenengan sampai kepada titik pelaminan, pernikahan dan perkawinan ini adalah hak prerogatifipun Gusti Allah. Prerogatif niku Bapak Ibu basa intelek. Intelek niku nek cara nggen kula in niku di dalam, telek niki belek. Hak mutlak dari Allah mulai zaman rumiyin wonten Lauhil Mahfud panjenengan sampun kaserat pilih Mas Arfan Aki Firdaus VS Aluk-ul Khairul Umam kok nggo bahasa VS ngoten bareng ngoten niki pun saking mriku. Berarti Allah nyuwun pangapunten di dalam hal ini semuanya tergantung kuncinipun dateng Gusti Allah. Kita ngertos beran sebelah mriki niki piyayi kakung jokone kathah tur bagus-bagus. Tenggring mriko kita ngertos kenyone nggih kathah ayu-ayu malah kathah ingkang ayune mblanggentak jemuah kliwon ngoten niku. Saking ayune. Pomen ora gur istimewa ning istimiwir ngoten niku. Tapi kenapa hati Mas Aki Firdaus jatuh di beran, hatinya Mbak Aluk-ul Khairul Umam jatuh di ketinggring sebab wa min ayatihi.
Allah Subhanahu wa taala yang mempertemukan karena memang Allah yang berkehendak, karena memang Allah yang menciptakan. Berarti pernikahan panjenengan termasuk kula panjenengan sedaya Bapak Ibu niki setunggalipun perkawis ingkang agung, ingkang sakral. Pramila piyambak boten kenging gampilaken dhateng nikah. Kan kathah Bapak Ibu wong padha nikah ora duweni modal, kena ngopo kok dele pengajian barang supayane ana modal. Banyak sekali seorang suami sebagai kepala rumah tangga regejegan setitik mawon gampang menjatuhkan kata-kata tolak. Pramila al aslu fil bud'i haramun. Asli dari buduk ini haram. Buduk niku bahasa Arab, bahasa Jawane mungkin Mas Akif madosi ki Mbak. Ma huwa buduk? This a buduk baina surah wa rukbah. Ngoten iki lho. Nah, surah the surah it mean a wudel, and rukbah it mean a dengkul. The budu between surah wa rukbah, you understand? Ini nanti yang dicari, semoga nanti malam cepat ketemu budu, orang gur grayangi, Jadi al aslu fil bud'i haram. Asli dari buduk itu haram Bapak Ibu. Hanya karena qabiltu nikaha wa tazwijaha li nafsi bimahril madhkuri halan. Dadi halal malah dadi ganjaran. Malah wonten ingkang ngendika mbuh sahih mbuh ora, tapi wonten sing ngendika ndelok buduk kaya ndelok Ka'bah. Ngoten niku wonten. Ning butuke bojone dhewek, ngoten niku lho Mas Akif, ngoten. Artinya apa para hadirin? Islam niku sekeco. Awong-wong uzawi juga bima amarallahu min imsakin bima'rufin aw tasrihim bi ihsan. Zawajtuka wa ankahtuka fulanah binta fulan bimahri adawati sholati muwakkili halan. Mung kaya kono njuk diterusake qabil tu nikahaha wa tazwija lan sak piturute gur kaya kono sing maune haram dadi halal. Berarti memang sakral sekali. Malah Kanjeng Nabi dawuh nyuwun pangapunten ibu-ibu khususan pada remaja-remaja putri, sebagus-bagusnya perempuan adalah perempuan yang paling mudah mahar dan mas kawinnya. Wingi kula nembe ngijabke nganten teng daerah Purworejo, wangel banget ngoten iki. 149 gram, 99 gram. Duwite 5.545.000. Cobi bahasa Arab pripun? Nek iso tak upahi. Ngoten kula ngoten. Tujono kula mbiyen mondok dadi tak eling-eling masyaallah ngoten iki. Ya ana penganten ngepreng karo kiai ngoten iki lho. Dadi wangel. Pramila Kanjeng Nabi nate dawuh dateng sahabat, sahabat, kowe nikah, wah kula mboten gadah napa-napa, duwene apa? Kula duweni sing paling berharga namung tugelan kunci. Adakah perempuan beran utawi ketinggring sing nek dilamar mas kawine mung tugelan kunci kok gelem wonten? Ndak ada. Artinya apa para hadirin? Kaya kono iso halal lan thayyiban dadi ganjaran. Karena ini adalah sesuatu yang sakral, yang agung, sing baleke nek apa sing wis dawuhke Allah diderek niki dadi ganjaran. Makanya kita semuanya jangan gampang mendistorsikan sakralitas nikah. Dengan apa? Pangapunten para hadirin, mboten ateges kula niku tiyang Kementerian Agama, jangan seneng nikah sirih. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Kan kadang-kadang weh alung disiriyen nggih mbok menawa lho nek wani ora sasirisian langsung ijabno
ditulis nang KUA. Wong dhewek niki yo Islam ning yo manggon nang negara Republik Indonesia. Jangan mendistorsikan, sing kakung jangan mudah menjatuhkan kata-kata tak pegat. Senajan mung guyon nek wis muni tolak tuki niki haram bojone sing mau didelok dadi ganjaran, dimek dadi ganjaran lan sak piturute dadi ganjaran, nek pun nonton tolak tuki wong geryang wae tak pegat niki haram. Jangan kan dikapak-kapake wong dipresani mohon haram. Jangan mudah jadi perempuan sing nusus, senengane nyunyun pangapunten idik-idik karo sing lanang, wis nek ora gelem ora bisa nukokake kiye, wis ngono, nyong pegat wae lurokke layang padang, cobi. Kalau ada perempuan yang seperti itu nyuwun pangapunten, jangankan masuk surga, wong ambune swarga mawon mboten. Ra iso. Mulane ibu-ibu niki mirengaken. Kata-kata seperti itu nyuwun pangapunten. Kadang-kadang mboten sengaja njuk ndadekke garwa kita niki menjadi orang lain setelah ada kalimat tolak tuki. Pramila berhati-hatilah. Satu, wa min ayatihi niki perkara aku. Sehingga Jawa niki Mas Arfan, Mbak Aluk Luul ngantos sing jenenge nganten dikaya kene deli keris barang sandalan kaya kono. Kan tesih penak nganggo sandal swalo, nggih mboten ngoten niku. Kok kudu kaya kono kalungane kembang barang. Kan nek deli napa jajanan kan luwih apik kan ngoten niku cara dhewek kan ngoten. Kok semang kembang wae kembang kantil, untuk kembang mawar ngoten lan kembang-kembang liyane kan ngoten niku ora duit ngoten niku lho. Kok kembang kantil? Karena Jawa menghargai sakralitas sebuah pernikahan. Sing mbak kanggo semanggo conduk pentul barang semanggo kono ketoke nek wong awam ningali ribet, bukan ribet karena semuanya dalam filosofi Jawa mengandung doa. Allahumma amin. Siji agung loro niki azwaj. Azwaj niki jodoh walaupun berbeda tetapi saling membutuhkan. Kaya dene pacul karo doran. Ibarate Mbak Luul niki Aluk Luul niki kaya dene pacul, Mas Arfane kaya doran. Mbak Lulu kula dongaaken muga-muga dorane Mas Arfan mangkin dewa rengkong, gedhe dawa ireng bengkong. Ibu-ibu saged pun apalaken kondur apa kemau pelajarane dewa rengkong, gedhe dawa ireng bengkong. Atau dewa rengkuk, gedhe dawa ireng bengkuk. Ngoten niku. Lho Pak Kiai kok saru? Lho nyuwun pangapunten ini butuh. Karena ini merupakan bagian daripada kesakinahan. Gagau kaya ngopo, ganteng kaya ngopo, sugih kaya ngopo, ning nyuwun sewu nek dikeploki dicetheti kok ora tangi, nggih nyuwun ngapunten. Ngoten niku lho. Akhire kan di ana lagu pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku, mboke aku njaluk sing gedhe. Ngoten niku. Akhirnya sudah diprotes kan ngoten niku. Niki penting. Ngoten niki. Pramila dateng bapak-bapak ingkang nyuwun pangapunten wis ora pati ngoten niki lho. Wis monggo ngoten iki luru-luru sing sehat ngoten iki lho ngoten lho. Ngoten bangsa napa ngoten wingi kurban niku kathah sing ondol-ondol padha ilang kan ngoten niku ngoten. Terus napa azwaj saling membutuhkan. Pacul lan depo kaya ngopo gak enek dorane ra iso ge macul napa malih doran apika kayu sono keling ana ning ora ana pacule ge ngopo. Artinya apa? Suami dan istri saling membutuhkan. Islam niki mulyakaken piyayi putri wong wedok. Paribasan wong wedok niki mboten pados arta, tidak mencari harta. Sing luru duit sing lanang ketika firok maka ada istilah nyuwun pangapunten harta gono gini atau harta syirkah, harta bersama. Senajan sing luru ki lanang.
Tapi kesuksesan wong lanang niki karena ada perempuan yang luar biasa. Jadi anane wong lanang itu rezeki keranten ana wong wedok. Pramila kula matur malih azwat yang nomor 2 jodoh. Biasanipun para kiai ndonga Allahumma alif bainahuma ngarusain kama alafta baina Adam wa Hawa. Ini Mas Arfan, Mbak Lu'lul. 3 menit masih sabar nggih? Kenapa di situ Nabi Adam dan Dewi Hawa? Kesetiaan Nabi Adam dengan Dewi Hawa ini sudah teruji. Ketika Nabi Adam dan Dewi Hawa dikeluarkan dari surga, Nabi Adam diuntalake karo Allah teng India, Dewi Hawa teng Mekah. 200 tahun dipisahkan oleh Allah. Nabi Adam ndonga, Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. 200 tahun dua-duanya menjaga janji suci. Ketika ketemu teng Jabal Rahmah, Adam, Hawa, ketemu teng Jabal Rahmah. 200 tahun tetap setia. Kadang-kadang kita mireng sing wedok lunga nang Jakarta, sing lanang luru gebetan maning, ngoten iki lho. Baru sehari 1 minggu gede-gede sesasi wis bingung. Lah niki kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta. Nabiullah Ibrahim alaihissalam kalian Siti Hajar. Bagaimana kesetiaan Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar dengan segala problematika rumah tangga. Kama alafta baina Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Sayyidatina Khadijah Kubra. Kanjeng Nabi selama garwa Siti Khadijah satu-satunya cinta mati cara cah nome Kanjeng Nabi itu kepada Siti Khadijah. Istri 9 yang lainnya bukan nyuwun sewu karena nopo, karena tuntutan sebuah percintaan, tapi karena tuntutan sebagai Rasul. Kita ngertos semua istri kecuali Siti Khadijah sing enem nampung Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. Kita nek ngertos siapa Dewi Hafsah, seorang budak belian, kulite ireng kaya kopluk. Ngoten iki lho. Dhewek wong lanang kagungan garwa ngoten iki ngoten niku. Irenge kaya kopluk, jajal gelem napa mboten, Pak? Makanya kalau nyun sewu kula mboten beloni ibu-ibu, kalau ada orang, kita sunah Rasul itu istrinya lebih dari 1. Lho sampean gelem po? Istri kados garwanipun Kanjeng Nabi Dewi Hafsah, budak belian, turahane bature pun sepuh ireng pisan digarwa dateng Kanjeng Nabi. Rasulullah profesional sebagai Rasul. Lho nek dhewek kan karena nafsu. Pramila wangsul malih azwat jodoh. Allah kagungan kersa. Lintas kuno ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Allah kagungan kersa bar bebojoan iki kaya ngapa diparingi keayeman, ketentreman, diparingi katresnan, cinta kasih sayang ingkang pun ridani dening Gusti Allah. Sakinah mawaddah warahmah, ayem tentrem. Pramila terakhir kula matur Mas Arfan, Mbak Lu'ul niku sing diluru nggih ayem tentrem. Menawi ngaten wangsul wangsul kula matur ada beberapa resep Mas Arfan, Mbak Lu'ul, resepe napa nggih dawuhipun Kanjeng Nabi. Man utiya fasyakara, wabtuliya fasabara, wa dzulama fastaghfara, wa dzulima faghfara, tsumma sakata, ulaika alaihimul amnu wa hum muhtadun. Boten bosen-bosenipun kula aturaken hadis menika. Ini hadis resep kehidupan menuju keayeman ketentreman. Cara dijawaake ngoten iki. Entuk nikmat
dan syukura. Kapan dicoba dan sabar. Nomor 2, nglakoni dosa njaluk ngapura. Tikani ya paring pangapura. Adikani ya paring pangapura. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Sayyidil mursalin. Salatullah salamullah ala dhaha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Sayyidil mursalin. 1 Mas 2 menit. Man u'tiya fasakara. Sapa wong iki mboten mung nganten anyar tok ning nganten sing pun lawas-lawas nggih. Entuk nikmat kok gelem syukur. Dalane syukur kathah. Setunggal alhamdulillah dhewek niki nggih syukur. Syukur matur nuwun karo sak padha-padha menungso nggih dawuhipun Kanjeng Nabi mlebu golongane syukur. Termasuk carane dhewek niki bisa syukur, Mas Arfan, Mbak Lu'ul niki ungduru man huwa asfala minkum wala tangduru man huwa fauqakum. Dalam hal dunia dan materi lihatlah yang ada di bawah kita. Mulane keluarga niki mboten stabil gara-gara nopo? Sing lanang penghasilane pas-pasan ning sing wedok nyunyun pangapunten kempropokan. Ngoten niku lho. Kempropokan niku pripun weruh tanggane bangun gedhong madong magrong-magrong kene ngrumebi malariane umat. Tanggane tuku pit motor kene wetenge mules, tanggane tuku mobil kene gejala stroke, tanggane tuku TV gede, kene tuku koyok gede wong lara untune. Tanggane tuku parabola, kene tuku paramek wong mumet sirahe. Wong wis ngerti penghasilane ki pas-pasan, anane mau nyekel HP COD-nan terus, ngoten iki lho. Iki ibu sing sok COD-nan, ngoten iki wis dikapok-kapokake. Sing marai mumet uripe dhewek niki dalam kehidupan kita sehari-hari nggih dhewek niki. Allah menciptakan bumi niki cukup untuk mencukupi manusia seluruh alam. Bahkan tidak hanya manusia, makhluk seluruh alam. Mung Allah mboten nyukupi kekarepane menungso, kekarepanipun makhluk. Cukup. Mung dhewek mawon kadang-kadang wong ngarepe kluban ya muni ngono, nyongken ora mangan kentaki, ora kolu, gulune ora gelem mlaku. Mentel temen. Lah wong ana kempul ana tela budin ngono ki aku ki nek ora Dunkin Donat ki rasane ya mumet rasane mangan iku. Ora level lah bangsa kempul karo bangsa tela montul kaya ngono. Lho, orang itu kembali pada mindset kehidupan itu mindset.
kepenak utawa ora pola pikir. Wong urung mesti dhewek niki dadi wong liya sing ketoke sugih niki kepenak. Ora sapa-sapa kula. Nate kula ken kalih tangga ken ngagem utawa ngampil mobil, kula disiliki mobil Pajero Sport Dakar tahun 21 wekdal semanten. Kiai bene mobile kula berkah nek ngaos jenengan ngangge mobile kula. Nderek Pak Haji. Barang kula numpak ajeng ngaos teng Jogja, teng Mangklong kula gumoh ngoten kula. Ndledek-ndledek ngoten kula ngoten. Ora penak. Alah penak ngepit. Inilah jadilah kita diri sendiri. Makanya kalau kita tidak bersyukur nyun ngapunten, sing didelok wong liya nyun ngapunten. Dhewek uripe keteteran. Makanya zaman sakniki para hadirin kathah wong do mumet, lemah didol. Terus pit motore didol, mobile omahe, tegale sawahe didol, gara-gara ngeslot ngoten niku. Ora ngeslot kepriye wong bojone crigis ngoten niku ngoten lho. Ngoten iki. Ana wong donga sing ali-aline double ngono panas bali langsung kae Pak Lik Den kae wong kalungan sarung bojone kemrompyong ngoten niku lho. Lah sampean ke jaman biyen ketone nyambugan iki sregep kasih metu putune sprane-sprane bang tukokno gelang karet wae ngoten niku. Akhirnya si lanang kamu mumet njuk jajal dadi gamer, njuk ngeslot, kebablasan ngoten iki. Teng daerah mriku wonten didol kabeh, sing urung didol mung bojone tok niku wis tawak-tawake ngoten niku. Sebab napa dari pola pikir wong pinggir nyuwun sak madya pancen derajate sugih nggih alhamdulillah. Wis ana tulisane, ndilah tuku anting-anting ya ora kepengin didol utawa digadhekake. Ning pancen derajate melarat, tukoke anting-anting 5 gram wae kupinge nyenyeh bosok ngoten. Pancen kudu dileboni sodo utawa oman kan ngoten niku ngoten lho. Allah tidak pernah keliru dalam membagi rezeki kepada hambanya. Mboten tahu keliru Allah niku ora kaya Ayu Ting Ting salah alamat mboten. Pramila man utiya fasyakara. Jangan khawatir Mbak, jangan khawatir Mas. Kowe ngger cekelane Allah niku pun sekeca. Ngoten sak derajat sak pangkat. Man utiya fasyakara, bersyukurlah. Bapak-bapak sing teng mriko-mriko ora usah mbayangke. Pun disyukuri garwane dhewek wis cilik etek-etek ngoten niku lho ngoten. Pun alhamdulillah sandale jepet ben trimo Pak. Ngoten bodo paling-paling tukoke krecek karo opak ngono wis cukup. Ora njaluk werna-werna alhamdulillah. Urung mesti dhewek dibruki bojo sing ayune kaya Aksanti garwane Anang Hermansyah njuk nyuwun sewu panjang umur. Pupure mawon 100 juta Pak. 100 juta. Lah dhewek udute nglenting wae mbakune pesing. Ngoten niku ngoten lho. Mentel gek duwe bojo sing karep kaya Aksanti kaya nika kan ngoten niku. Lha yo gering taun mati gasik. Pun Allah niku adil. Man utiya fasyakara. Di dunia tidak ada yang sempurna. Yang sempurna hanya baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baguse Mas Arfan utawa ayune Mbak Luk mawon nyuwun pangapunten kringete mesti mambu. Ngoten niku lho. Entute ya mambu, ngoten niku lho, ngoten lho. Enggak ada yang sempurna. Ngoten niki. Pramila kalau dikembalikan pada Allah, Mas Arfan adalah anugerah terbaik saya dan Mbak Luk juga anugerah terbaik saya dari suami istri niki. Nek mboten mangkin yuk ndelok Facebook, Twitter, WhatsApp lan sak piturute banding-bandingno kalih garwanipun tiyang sanes. Akhirnya juk nembang nang pojokan wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke ya mesti kalah. Pun ngoten ngoten ora rampung-rampung ngoten dibanding-bandingke. Lan dhewek niki mbuh wong lanang mbuh wong wedok paling mboten seneng nek dibanding-bandingke. Pramila ketika kami matur tadi azwaj dengan syukur, lah niki azwaj syukur dhewek sebagai seorang suami bersyukur pada Allah. Jadilah suami yang soleh, jadilah imam sing kena dadi pedoman. Kudu ngerti dhewek niki Mas Arfan Firdaus. Asal usule wong kuwi saka lemah. Asal usule Nabi Adam saka lemah, asal usule
Dewi Hawa sekolah lemah ning asal usule Dewi Hawa dicukilake, ditugelake dari tulang rusuk sebelah kiri Nabiullah Adam alaihissalam. Sing notabene tulang rusuk niki bengkong tur rumih. Mulakno dateng garwa wong lanang niki dhewek sebagai seorang suami, sebagai seorang imam kudu luwih jembar dadane, kudu luwih dawa ususe. Ana wong lanang nyuwun sewu gaweke wedang kok ora deli gula, kelalen malah deli uyah, kok ngabruk sing wadon, berarti wong lanang niku cemen. Ana wong lanang kok nang omah tongkruk padahal sehat. Anane mung udat-udut jekang-jekong ngopa-ngopi tongkrang-tongrong turu-turu sing wedok kon mlebu nang pabrik mangkat bengi bali esuk cara kula alumung sepit maning wong niku ngoten niku lho. Artinya apa? Ayolah jadi suami sing gentle, sing gagah, sing maer, sing wibawa, jadi imam sing genah. Gagah-gagahe wong lanang ku nek duwe gawean, punya pekerjaan. Perkara rezeki sing ngatur Gusti Allah. Makanya man u'tiya fasyakara, dua cepet-cepetan wabtuliya fasobaro. Sapa wong sing urip nang dunya mesti dicoba. Dewek duwe garwa mesti dicoba kali garwane. Leres mboten Mas Arfan? Leres mboten Mbak Alu? Leres mboten? Mun dicoba dereng ngoten niku ngoten. Oh dereng ngoten niku. Umpamanipun ya ora apa-apa wong garwane wis sah kok ngoten iki lho ngoten niku lho. Mesti ngoten iki. Duwe kewan dicoba karo kewane. Duwe anak dicoba karo anake. Duwe rakyat dicoba karo rakyate. Duwe bondo dicoba karo bandane. Duwe jabatan dicoba karo jabatane. Termasuk kula duwe santri dicoba kali santrine. Nggih kula kan gadah santri sing tenggring ugi. Kadang-kadang santri sing tesih alit-alit bakdo SD nika ngoten ndir kula ngaji kok kupluk kula dhuwur ngaling-alingi onten sing takon Pak Kiai ndase ngaling-alingi ngoten ngoten. Dadi karo kiyaine kadang-kadang ngendas-ndasake ngoten niku. Ngoten cobaan ngoten niki lho. Dadi kabeh niki wani urip nang donya ya wani dicoba. Pramila Bapak Ibu nyuwun pangapunten panjenengan nista. Kok ana wong tuwa ncritak-critake alane bojone dhewek mbulan nang wadon, kok ana wong tuwa ncritakake alane anake dhewek utawa mantune dhewek niki nista ember. Sebab napa? Wong kok ncritak-critake alane keluargane dhewek kaya dene wong raup nang tritis sing diraupi raine ning kabeh teles. Biyen pas urung dadi mantune, walah siaran. Anunya nikmatnu, ayune lah barang wis dadi garwane ora tayang ngopo-ngopo anake ning awan mung oleh mung nyedi anake ora ana wong sing njuk mbela dateng kula panjenengan sedaya akhire tanggane rak barang muni anane mudeng mboten Bu ngoten niku wis tuwas kangelan oleh omong ora mudeng ngoten iki waktu liafasobaro. Makanya kita laki-laki Mas Arfan dhewek dadi wong lanang sing kekeh, mbok sing dewasa lah, akeh maklume. Wong wedok niki nyuwun sewu dari sononya. Nek wong lanang niki akale 7 nafsune siji, bukan nafsu seksualitas tok. Tapi nek wong wedok akale 1 nafsune 9. Pangapunten. Anatomi perempuan dari sononya memang seperti itu. Mulane ora maido, senjata paling apik wong wedok napa? Gila. Orang genah-genah nangis goling ngoten niku wong wedok mriko kedul ngoten iki. Kedul Purworejo ya sak pengalor kan ngoten iki lho. Ya memang sudah dari sononya seperti itu. Nang wong wedok paling jengkel nek dicacat. Ngoten iki wis paling jangan oleh ndelok YouTube nemen jangan wah ora genah-genah nika
piye Mas, masakane aku enak apa ora? Wah, enak banget. Kaya rumah makan Padang peteng dedet. Lah yo jengkel ngoten niku. Kadang kan wonten wong wedok kulite ireng, kan ra rumangsa nek kulite ireng. Tuku kodhong yo ireng, klambi ireng, ngono blore ireng. Wes sandal sepatune ireng, tasih ireng. Oh, pamer. Piye Mas? Oh, ayune mblanggen tak jemah kliwon kaya gaok ngoten niku lho. Lho yo jengkel. Karena perempuan memang ndak mau ngoten nek disalah-salahke niku pokok men sing jenenge makhluk terkuat di dunia adalah perempuan, temenan. Kula niku nembe diomyangi teng anu niku, teng Sikoang ngoten niku gara-gara kula nyelip ngoten niku lho ngoten. Gara-gara nyelip. Lho wong ngepit jembar-jembar ngono diomyangi karo wong wedon ngoten niku ya Allah. Ya, yang namanya perempuan, mbok jenderal bintang 5 mesti kalih karo istripun. Makanya hati-hati dengan perempuan. Ngoten iki lho. Wah, nek dialem walah pol senenge langsung ngono. Wah, klipik ngono dialem. Wong lanang kalah karo wong wedok, nek wong kepil sebelah mriko lho Bu. Ngoten iki. Wong wedok kalah karo duit. Ngoten iki lho. Kepil mriko niku. Wah, nangis. Meneng ora? Ki 1 juta. Ayo meneng ora? Ya wedok kepil niku kepil lho, niki mboten padha, ngoten niku. Ngoten duit 1 juta. Nangis ora? 1 juta ki 1 juta temenan. Ora iso nangis nyong eda-eda. Krau ngoten iki. Niki wong wedok mriko ngoten. Kula mboten matur wong wedok mriki. Kene niku ora padha mengungkuli ngoten lah. Waktu liyafa sobaro dicoba sing sabar. Senajan as-sabru kasibri, sabar niki pahit kaya brata wali. Sing nomor 3 cepet-cepetan wa dzalama fastaghfara nek dhewek duwe kesalahan, mbuh karo Allah to sak padha-padha menungso seneng njaluk ngapura Mas. Walaupun kita laki-laki Dik. Ngoten iki. Ngapura ya Dik, aku urung iso nukokke gelang kalung. Ning ora usah nangis guling bareng ora usah. Ngapura ya Dik. Allah, modus ngoten. Dik ngapura. Sing putri nggih ngoten, Mas, ngapura urung iso gawe jenang bubur jangan sing model ketenggring. Ngoten niku, ketenggring kan sepak kuburan. Ngoten niku ngoten. Nggih, wong kula cok ziarah mriko teng ketenggring sing kulon, sing lor, sing kidul bareng dugi mriko ngger hari jadi Kementerian Agama ngoten niku. Dadi napa seneng njaluk ngapura. Termasuk kepada Allah. Sing nomor 4 wa dzulima faghfara gara-gara perkara titik paring pangapura. Kalau bisa sebelum minta maaf sudah dimaafkan. Mbuh kali garwane, kali tangga teparo, kare adi-adi. Kan kadang ngoten wani karo bojone ning ora gelem nampa ibune. Kan onten bojone apian lembah mana ning biyongane crigise eram. Ngoten niku, ngrono apa-apa tangane selak gek njokut, wae ngoten. Kita cok sulit, itulah kenyataan. Wong bojone urung nyicipi, biyongane wis teko, jangan apa. Ngoten niku. Jajal kene tak nyicipi. Sop anu ya, sop buntut ya, ngoten niku. Nyicipi. Sendok kuwi nang kono, Mak, nang kono. Aja sendok mangkok, ngoten lho. Lah iki bojo urung mangan sampean iki ya wis sing sabar. Lah dhewek sing dadi wong lanang ora apa-apa, Dik. Ibu ora apa-apa sing penting seneng. Lah ki bapak malah kae lho klambine sampean disaut ora apa-apa, Bapak. Wis ora apa-apa. Sak kaos-kaose iki wis ora apa-apa ngoten. Sak sandal sepatu ora apa-apa. Lah niki penak. Ulaika alaihimul amnu wa hum muhtadun. Nek wong kaya niku, wong niku sing papat dicekeli Mas, diparingi keayeman, ketentreman, diparingi hidayah dening Allah. Terakhir nggo Mas nggih, dimane sedekah wae ora nyambut gawe. Ngoten iki. Soge tanpa bondo. Ajib khair. Soge tanpa bondo. Dikdaya tanpa aji
terima mawi pasrah sepi pamrih tepi ajri sugih tanpa bondo dikjaya tanpa aji terima mawi pasrah sepi pamrih tepi ajri sugih tanpa bondo dikjaya tanpa aji terima mawi pasrah sepi pamrih tepi ajri langgeng tanpa susah tanpa senang anteng mandeng sugeng jeneng langgeng tanpa susah tanpa seneng anteng mandeng sugeng jeneng sugih tanpa bondo dikjaya tanpa aji terima mawi pasrah sepi pamrih tepi ajri sugih tanpa bondo dikjaya tanpa aji terima mawi pasrah sepi pamrih tepi ajri langgeng tanpa susah tanpa senang anteng mandeng sugeng jeneng langgeng tanpa susah tanpa senang anteng mandeng sugeng jeneng mekaten ingkang waget kita aturaken boten wicaksana menawi kawula matur langkung kathah sareng-sareng kita dongaken temanten salimbit mugi-mugi anggenipun jejodohan estu-estu keparingan jodoh ingkang sakinah mawaddah warahmah amin pun berkah sedanipun kalian Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin ampun supen mangkin dalu donga nggih Mas nggih dungane pripun Sobi terakhir yuk dungane pripun yuk dungane disoting men viral nggih urung apal kaya ning ngoten nggih Allahumma barik lana fima rozaktana wa qina adzabannar lu dahar muncul bar ngoten sebab nek kewargen niki ya makruh nek kengelian ya makruh yang sedang-sedang pramila nek ngelih yo dahar Allah barik lana fima rozaktana wa qina adzaban nek badhe ngoten niku ya Allahumma janibna syaiton wa janibis syaiton ma rozaktana mugi-mugi pun paringi orang ngantuk Allahumma amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahul muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Allahumma alif bainahuma baina Mas Arfan Aki Firdaus wa ma'alul khairul umam ya Allah kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina Khadijah kubra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali karramallahu wajhah wa sayyidatina Fatimah az-Zahra innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah barik lahumma ya Allah fi umrihima wa barik lahumma fi rizqihima wa barik lahumma fi auladihima wa barik lahumma fi kasbihima wa barik lahumma fi jami umurihima innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bismillahirrahmanirrahim.
kun fayakun rinekso dening Allah jinogo dening malaikat papat pinayungan para nabi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ubat bisa mangan bisa ngliwet. Allahumma ubat bisa nyandang kanthi rapet. Allahumma kitra-kitri sugih jagung sugih pari. Allahumma kitra-kitri sugih bebek sugih meri. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi washabihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah biasanal jazaan khairan katsiran. Bertamu gagung saputri geng satu tati kinurmatan magaten babaripun ati coro wetaring sabto utama aji utawi astungkara utawi umpul tunga taturipun wonten ing punika wekdal dumugi saparipurnaning ati coro nggih ati coro panutup dening ati coro panutup kepareng kula ngaturaken klenggono kathah kalepatanipun kathah kekiranganipun saking cicir cewet ingkang kirang karemenaken penggalih panjenengan setuju pramila saking menika kula pribadi nyuwun jalatriyak semua ing wasana ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo yang mau ikut foto bersama lagi dipersilakan sak marme. Ini yang dress code hitam-hitam mumpung niki pakai hitam cepet cepet naik. Kalau nggak mau nanti saya yang naik loh. Oke, karena ini nuansanya pengajian Pak Kiai Taseteng riku lagune lagu song idah dulu ya, sholawat dulu. Lagu ini napa Nduk Cahayu? Risa Cenil.